Tuan elek sombong amat. Kowe mbak emoh kurang piye ne aku jae. Masaku ya wis barek. Potonganku ya anyar. Somoh piye. Apa mergo ambil kualek iki ya? Mbak emoh. Tapi ora ya saku. Piye iki? Itu ana apa iki? Apa njaluk solusi kancaku ya? Ya ning omah kok ora tapi. Kalau solusi aja, telepon aja, ben kena. Ya angkat kok ora iki. Bocah. Jambe. Sopo iki? Pun iki ana apa iki? Janji ah. Penting banget. Halo. Halo. Don. Kenapa? Awi lagi patah hati aku. Ditolak cewek. Piye kowe ini solusi ora iki? Yo Rena tak lho. Aku di solusi iki. Oh, yo wis kening ndi? Nang omah aku. Parani. Wis emosi campur loro ati. Bingung. Wis tak parani yo. Yo tanteni. Oke. Yo. Calanan kok nembak cawe itu ditolak kok bi ora dukun ah. Wah, iki mesti iki dukun iki. Langsung tak parani ae. Cocok iki dukun. Dukun di penting dukun. Cocok. Woi. Yo Rena. Nih. Ini. Iya kene aja iki. Ini ono apa le? Ngene lho. Aku nembak cewek harus ditombak. Kurang piye nih jek aku iki lho. Bingung aku. Masa iya? Tenan. Harus mangkel dadi ngene karo dhekne. Piye ngene? Apa? Tak solusi. Tapi ke yo karek kowe dimo apa ora? Piye solusine? Ora dukun. Dukun? Iya. Gelem ora? Ya iku aku mau ngalu iku tok. Tapi manjur kok. Ngene. Dukune setengah yo wis jos terkenal ngene. Dukune iki mandi ngene sore. Ya iya lah, sore mesti mandi. Ya iya. Bener ah. Gelem kowe maro dukun iku. Ya sini gelem ya, tapi aku rada wedi ya. Ora apa-apa. Dukune yo kereng tapi aman. aman. Gelem ora? Gelem kok. Ya. Udah. Set. Kok wireng welek. Dukun mau piye? Undang bedonan. Ora.
Bisa. Nanti lu gak apa-apa ya, Man. Ya aman. Bah, Ah boleh. arep jaluk tulung ya. Ligasik. Ini lo nyuwun tulung. Masalah wedok le. Saged jenengan. Saged. Hangfil. Iso, disuruh bojoku ya, Mbah. Gampang le. Sombong amat. Sik tak prosesi sik le ya le. Hangfil. Tumit, metu wo. Santai le. Mangan boleh, santai. Kalau wedi Apa-apa iku, Mbak? Kalau wedi wis tenang ae, tenang. Tenang. Wis, nang mikir, wangi cah iki. Sangu. Niki pripun, Mbah? Wis tenang ae li, enteni seminggu. Ngimpun, Mbah. Wis dong, mulai kono. Nggih, Mbak. Mbak, masih Mbak nggih? Wah, hahaha. Cak goblok, wedan ayo meleng tak pe aku dhewe. Wah,